Thank you.
Thank you.
Pas komen gue ya, Bang. Eh, angel wis. Ora gelem dijundu ya. Ayo golekne iki. Tak urui tak kandani. Jatuh rumane. Ya, ya rene tak. Ayo gak tau sapa ya. Ayo sembarang wis ambek mae. Ayo. Tenang wae. Tenang. Bagi loro ya. Bagi piro ya? Dibagi yo. Jalo apa? Yang tegas dong, yang tegas.
oleh bojone kene. Oleh ngomong kene ae aku. Kira rumana. Eh, coba iki aku. Aku ta itu wong desa wong kampung kok ngalah aku. Eh, anakku kuwat. Aku entuk bojone kene. Ayo, piye kowe? Kok nyinggir iki. Ah.